Andi Pramana bin Bapak Sularno, saya nikahkan dan saya kawinkan Dian Puspitasari binti Bapak Suyanto kepadamu, yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin berupa seperangkat alat sholat, emas 3 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Dian Puspitasari binti Bapak Suyanto dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Saksi sah. Andi Pramana bin Bapak Sularno, saya nikahkan dan saya kawinkan Dian Puspitasari binti Bapak Suyanto kepadamu, yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin berupa seperangkat alat sholat, emas 3 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Dian Puspitasari binti Bapak Suyanto dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Saksi sah. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallah.
katon tejane yen mbok prangkatan mancerang aduh wiragane sinamangtan ambut seni yen basangot wimbo patut nyoto jatmi komrak hati aduh lastari ya tan lilopi sasa rekmo nadyan bebasane kelingan godhong lembar nimas kaya was kancatan rasa sengsara ing atiku pacaane sarwa asri jero batenku tansah kuwar nimas was lumayan among nimas paraning lamat was katon tejane yen mbok prangkatan mancerang aduh wiragane sinamangtan ambosani Bismillah. yen basangot wimbo patut nyoto jatmi Prinengga sagung pakurmatan maliginipun kunjung dumateng Saiful Bed panjenenganipun Bapak Suyanto dalasan ibu ingkang tansah kula hormati. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepundhen pini sepuh hadi sepuh ingkang pana ing pamawas wekdal ing pitutur ingkang tansah doati dawuh-dawuhipun ingkang dahat kinabekten. Maliginipun kunjung dumateng para pangembating dusun satriyaning negari minangka dados pandam pandhoming para kawula dasih ingkang dahat sinuba ing pakurmatan.
wabil khusus dumateng panjenenganipun para dai, Rama Yai, Bapak Haji, Ibu Hajah, para alim, para ulama, para santriwan santriwati ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka dados panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhuring budi. Maniginipun kunjuk dumateng Bapak Ibu tamu undangan ingkang wijih saking Misih Golo ingkang tansah kula hormati ugi. Para Bapak Ibu dene ingkang salajengipun saderengipun kula ngaturaken prastawaning gati ing rikalenggahan enjing ndungkap siang punika sumangga langkung rumiyin ndherekaken raos puja dalasan puji syukur kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Wikam. Katitik ing rikalenggahan punika panjenengan sadaya taksih dipun paringi kesehatan jasmani, kesehatan rohani sahingga saged manempal manunggal nyawiji kanthi kahiring sagung karahayun katentreman tuwin kawilujengan dalasan kula. Dene ingkang salajengipun sholawat saha salam mugi kalimpahna dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun saking zaman jahiliyah ngantos dumugi zaman ingkang kita alami sapunika langkung-langkung ing benjing wonten dinten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Para Bapak Ibu ingkang kula hormati, mradoko awit saking keparingipun Bapak Suyanto dalasan Ibu kula ingkang kapitedhan sinaraya hambuka wiwaraning suka wonganing wicara dwaraning kandha minangka jejering pambihara ngaturaken rantaman ingkang sampun gumathok ing siang punika. Mugia lampahipun adicara ing siang punika nggih kawastanan srah tinampen putra atmaja kemanten sekalian. Para Bapak Ibu dene ingkang sepindhah atur pambuka saking pribadi kawula minangkani pamundhutipun Bapak Suyanto. Jangkep ingkang kaping kalih menika atur pangandikan pasrah saking panjenenganipun Bapak Sular dalasan keluarga ingkang kapiji panjenenganipun Bapak Ramito nggih kesupen kula pangapunten dene ingkang salajengipun atur panampiling pasrah saking panjenenganipun Bapak Suyanto nggih panjenenganipun Bapak Wiranto. Makaten rantaman ingkang sampun kawula wedharaken pramila ambo bilih sampun samekta ing gati sawega ing diri panjenenganipun Bapak Ramito kasuwun jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten sangajenging wiwara sajengipun sumangga Nakat berikut dengan mau kawasan mulai rahayu tersebut dan sahabat hargoyo pangargo sosok kami kita yang panembak manuku bujani hur suko amarowoto. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi alhamdulillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina mahdiyallahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. La in syakartum la zidanakum la in kafartum ila tadilla sakit la biadatum. Bojo penjenenganipun para pekunjan sepuh, para bine sepuh ingkang sampun handhap yuswa ana ing pamawas miwah wekdal ditutur ingkang satu huluring budi, para pangembang pangpating dusun Desa Tengger dusun Krapyan ingkang sinuba ing pakurmatan datang kantun panjenenganipun Bapak Syanto Putra Kuwongso ingkang sanget kawula tresnani kalebet sagung para tamu kakung miwah putri ingkang berbahagia. Saderengipun kula lajengaken minangka purwakane atuh monggo sareng-sareng kawula dherekaken tansah mandhapaken rasa syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang mawikan Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat taufik hidayah daya pangaribawa dumateng panjenengan dasan kawula sehingga ing kalenggan ari piniki saged sowan rawuh wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Suyanto Ibu Supardini insyaallah wonten pambengan setunggal menapa. Amin. Sholawat salam mugi katur dumateng jenengan kita Nabi Agung Nabi akhir zaman Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitudah pitulungan kawasan dumateng kawula sami mila mekaten menawi pun sapatipun kita akan tuh bintang menteri yaumul kiamah Allahumma amin. Bapak Seibu ingkang dadi hormatan wonten lekap sepakat sedaya wigatos gati mangga sowan kawula mriki sepian ngaturaken waskilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan salam taklemipun panjenenganipun Bapak Sularno Ibu Sarsi ugi katampi wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Suyanto Putra Kuwongso. Muga salajengipun muga sowan kawula mriki ngaturaken sekar tepaka mulya saselih nuwun inggih anak kawula Sandi Prahmana ingkang badhe dinatukrama kaliyan putra putripun panjenenganipun Bapak Suyanto ingkang atas pilih Dian Puspitasari malah kalersan ijab kabulipun nembe kewala lancar. Amin Allahumma amin. Menggatos salajengipun dinyanggen kala nyuwunaken kang putra Sandi Prahmana pikantuk Mbak Dian kinaosa sampun ketawis ageng Raden agengipun sekul mila mekaten borong anggenipun kula wentah babagan pangertosan lan pendidikan ampun kabentang bentenaken pilah lan pilih menika putra mantu lan putranipun piyambak. Mila mekaten
Insyaallah panjenengan pun anak kula sandi yang tampi kanthi lega wadawani penggalih. Lan ugi paring didikan pangetosan sesuai kalian keluarga adat lingkungan ingkang megabet magepokan adat widono ingkang badhe kalampah anggenipun kedur wonten bebrayan inggal mangke. Bapak Ibu ingkang dadi hormatan, kawula ing mriki pinaka sulih sarira saka jundhak saking panjenengan Bapak Sularno sinengkuyung kalian para kadang Pandhawa ingkang sami hangayap sanipun yat modho pinanganten kasuwun hangaturaken taliasih ingkang sinebat delancang linampi. Prana saking menika dumateng Bapak ingkang katiji kasuwun hanampi. Mekaten kala wau menggah sosok tresnaning panjenenganipun Bapak Sular kalian pangrujuk temanten ingkang saking misih mila mekaten ndadosaken supeketing rapeting anggenipun bebisanan. Mugi-mugi anggenipun kekadahan bendangipun saged dadosaken keluarga ingkang sejahtera. Menawi dipun pirsani nominal bobot penawratipun sangat alit sangat. Mila mekaten atur salajengipun saking kalo pribadi mbok bilih bahagian ing mangke ketawis Pratungga Purna Gati kepareng Barayagung kang midhe saking misih nyuwun pamit. Kedawi saking menika mbok bilih para bapak ibu pangarep pinanganten ingkang midhe saking misih wonten atur pangandikan ingkang meranani tata krama susila ingkang boten midhangaken kawula atas nami pribadi nyuwun ageng pamten ingkang sak kathah-kathahipun. Mbok bilih mekaten anggen kula matur ningali dinten Jumat dinten darurat keranten medal kalewas kedah yoga ing masjid mila mekaten wonten cacat-cacat kita ngatur dengan sewa kang pindha peranto mugi kinandi ing salawinyo. Wa akhiron jasa kumulo dalam aping lagi mesori waridha walinaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten nuwun matur nuwun. Matur suwun. Dumunten adicara ingkang salajengipun menika ngangkati wekdal jiwahyune ilahi. Minangka kita panendah tumuju wonten ing margin kautaman ingkang Prabu Paula Peteni. Dumateng panjenenganipun pangban praja satriyaning nagari manggalan dusun haminangka pandang-pandang para kawula dasih ingkang ambeber budi dharma. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun
Larmo kalian ibu minangka kadang pisan sutresna ingkang saking kaladan misih dukuh weru Desanggala ingkang tuhu kawula aosi boten katalumpen dumateng para kadang warga pitaruna ingkang tuhu Bagiyamulya. Saderengipun kawula nyuwun pangapunten ingkang ageng kanggo bilih ing mriki kawula kumawantun cumantaka jejeraga wonten usaha panjenengan dika sami boten ateges ngirangi tata trapsila sumpan santun utawi anggah ungguh ananging ing mriki kawula awrat nemban dawuh panjenenganipun Bapak Suyanto kinen ngaturaken punapa ingkang dados wigatos sing perlu wonten ing kalenggahan punika. Anapun saderengipun kula lajeng matur sumangga nuwun kita sami sareng-sareng menjuraken rasa puja lan puji syukur wonten sanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa Allah Subhanahu wa taala. Patitik wonten ing kalenggahan punika kula darasan panjenengan sedaya taksih pinaringan kawujudan kasugengan sehingga saged makempal manunggal wonten ing dalemipun Bapak Suyanto mriki kanthi nderek mangabung bagya menggah punapa ingkang dados hajatipun wonten ing dalem mriki kanthi wilujeng boten wonten pambenan satunggal punapa. Amin. Boten katalumpen sholawat dan salam mugi tansah kasajengaken dumateng jenengan kita Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wantu syafaat utawi pitulunganipun milai wonten ing donya menika langkung-langkung winjing wonten ing ila yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para lenggah kakung putri ingkang satuhu kinabekten munggah wigatos sing perlu wonten ing kalenggahan punika ingkang kesepindah panjenenganipun Bapak Suyanto dalasan keluarga sepindah ngaturaken sugeng rawuh dumateng para lenggah sedayanipun mugi kasekitaaken anggenipun samya pinarak lenggah kanthi mardu mardawaning tunggal ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Suyanto nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan kanggo bilih kanira karawan panjenengan sedaya piyambakipun boten saged tapak asta setunggal mboten setunggal lan ugi boten saged paring papan palenggahan ingkang sekeca pramila menika lumantar kawula panjenenganipun Bapak Suyanto dalasan keluarga nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun menggah saking sedaya kekirangan Sriat Mojo Kakung ingkang teparat panjenenganipun Nak Mas Sandi Prahmono dipun pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Suyanto semanten ugi pasrahipun pun Nak Mas Pinanganten Kakung sampun dipun tampi kanthi legawane penggalih lan ugi menggah paring saserepipun hamba bilih punak Mas penganten sumondhok wonten ing dalem mriki badhe dipun bulawentah lan ugi boten badhe dipun benten-bentenaken punika menggah putra mantu utawi putranipun piyambak sepindah malih
babakan panggula mentah sawetahipun sak candhaipun sak kiat-kiatipun panjenenganipun Bapak Suyanto dalasan keluarga sumaturipun lingkungan badhe paring panggula mentah menggah saenipun lan mugi anggenipun bebrayan agung mugi inggalo mujudaken setunggalipun keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah amin Allahumma amin. Menggah atur pasrah salajengipun kala wau panjenenganipun Bapak Sularno lumantar Bapak Ramito kala wau atur sih sumbang sih utawi talining pasederekan panjenenganipun Bapak Suyanto namung saged ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami awit saking panyumbangsih panjenengan sedaya nanging panjenenganipun Bapak Suyanto boten saged paring piwales punapa-punapa bab panyumbangsih panjenengan sedaya kala wau kaaturaken wonten ing sanipun Gusti ingkang Maha mugi-mugi panyumbangsih panjenengan sedaya tansah pikantuk piwales saking ngersanipun Gusti ingkang Maha ingkang tikel matikel. Ewedene atur ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Sularno hamba pilih pawiwahan wonten ing kalenggan punika sampun purna badhe nyuwun pamit lumengser saking dalem mriki namung panjenenganipun Bapak Suyanto namung walantu-wantu hamba panjenengan sedaya dereng dipun keparengaken lumengser saking dalem mriki. Namung kanthi pamuji hamba bilih ing mangke panjenengan sedaya badhe lumengser saking dalem mriki kundur wonten ing dalem sowan-sowan mugia tansah pinayumana rahayu wilujeng pikantuk keselamatan saking ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa wiwit saking dalem mriki tumuju wonten ing dalem sowan-sowan. Lan piweling kala wau saking panjenenganipun Bapak Suyanto kanggo bilih pinanganten sekalian linjing badhe kakirapaken kirang langkung tabuh sedasa makaten. Para lenggah kakung putri ingkang tuhu raosi makaten atur kawula minangkani duta saking panjenenganipun Bapak Suyanto. Hamba bilih anggen kawula matur kathah cacat cewekipun kathah kekiranganipun kula nglenggono awit saking cupri pangertosan kawula lan ugi andhaping pamiyatan kawula pramila pindah malih saking sedaya kirangan kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang sak ageng-agengipun kanthi panutuping atur wabillahi taufiq wal hidayah wa bidawal inayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Pun pangapunten ingkang ageng nggih niki kabedal panjenenganipun Sri Atmaja sekalian sampun wahyane mangsa kala panggih pramila ngaturi uninga dumateng Ibu Rias keparenga Sri Atmaja temanten kasuwanaken wonten ing sangandhaping wiwara suka
Kunjuk dumateng Rama Yai wekdal kula aturaken sumangga. Ugi menika nyuwun pangapunten Bapak Ibu menawi sampun paripurna dahar ampun buyar rumiyin nggih. Nggih. Tumut nyengkuyung menggah panggihipun Sri Atmaja temanten sekalian. Matur nuwun. Sepindah malih dumateng Ibu Rias keparenga sampun wayane mangsa kala panggih kabedala putra temanten sekalian tumuju wonten sak ngandhape Serok Agung. Matur nuwun. Nuwun pangapunten dumateng pangrebga swara kasuwun gending padha ngorek. Monggo. Bapak Ibu ingkang sampun pikantuk daharan sugeng kecaraken anggenipun dahar ngatur kawontenan nggih. Dene kang salajengipun menika sampun paripurna menggah
samudayanipun pramila kula minangkani pamundhutipun Bapak Suyanto sekalian Ibu ampun bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya kirang dupuh kirang aruh lungguh sarwi ewuh awit boten saged kawiyos setunggal boten setunggal kula ingkang nyuwunaken bumi panuwun ingkang salajengipun. Dene ingkang salajengipun makaten menggah prarataman ingkang sampun lumampah kula bilih anggen kula ngrakit basa tuwin sastra kirang sampurna kula nglenggono umum bumi panuwun ingkang tanpa kepindah. Ugi menika ampun bilih dumateng pangrajing swara paripurna bahagian kula sampun kaboyong sekar mayang parisejoto isine monto warna rombong terong robyong-robyong saking kahyangan cokro kembang. Mugi-mugi kenging damel dayanipun saksian mojo pinanganten sarimpit tansah manggih yuwana niskala tebih saking sedaya panggoda pangarencana. Allahumma amin. Bahagian sampun paripurna alhamdulillah rabbil alamin. Makaten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun akhirul kalam bil taufiq wal hidayah wa inayah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.